Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, menungso niki kedadean teko perkara papat. Siji teko lemah. Nomor loro teko banyu. Nomor papat teko hawa. Nomor lima teko geni. Saniki perlu dibuktekne. Lek panjen menungso iki kedadean teko lemah. Ayo sambi ngrungokno terusi cerita. Bah kulite iku kuning. Bah kulite iku ireng. Bah kulite iku coklat. Tangan ini ki monggo digosok dhewe-dhewe. Nah. Kira-kira apa iso metu tempene. Dikapak-kapak no digosok niku metu lemahe jenenge bolot. Bolot niku senajan gak payu didol, tapi bolot niku sangat berharga tinimbangane tanah sak Jombang. Nggih. Sebab napa? Wong tua-tua niku cerita kapan awak niki digosok sik metu bolote metu lemahe, insyaallah sik dawa umure. Mulane ya ayo digosok ae sebab lemahe urung arep-arep sik melu nang awake, tapi lek digosok iki nganti mlentes ora metu bolote gak metu lemahe, ya mbuh rong dina telung dina engkas berangkat. Alah dene lek digosok ukur-ukure kok wis mbluduk, iku pancene durung adus lho kan. Iki ngomong piye iki? Ya wis sauni-unine ta, tambah tuwek tambah edan ngeten iki lho ngeten iki. Ya Allah. Nomor kalih kula kali panjenengan kedadian songko banyu. Kemanten anyar iki perlu latihan ngumeti tambak beras lek isuk. Engko awak niki iso bocor dhewe. Gak liwat jalan dindi, sak kujur niki metu banyune. Jenenge keringet. Wong niki ngumeti Jombang kok isik metu keringete. Dikapak-kapakno sik sehat, mangan krasa nikmat, ngombe krasa seger. Tapi lek ngumeti kota Jombang niki kok keringet ora metu, iku berarti ana sing kongslet, perlu nang diperiksakno lho ngoten lho. Iki nomor loro. Nomor telu hawa. Dalane hawa niku telu. Irung, lesan, dalan buri, aku gak wani nyebutno lho ngoten lho. Tapi telu-telune hawa niki sangat berharga. Irung wis ora iso metu hawane lho, ati-ati Kang. Masih lesan gak metu hawane, ati-ati. Dikuatirno mbok menawa mampet. Mulane ambekan niki masih ngik-ngik, ayo disyukuri. Iku berarti alhamdulillah wong ambekan ya kok enek suarane. Ya kadang-kadang ana sing ngelono. Yang jadi awakmu kakean rokok, lho. Kleru. Lah kula niki lek mboten rokokan malah ngantuk wae ngono. Ah niku rokok kula. Kula niki rokokan. Kecilik nang pondok niku rokokan. Malah nalika ten pondok niku kula niki lek mboten ketemu rokok tenanan golek utis. Utis ora ketemu ya rambuté jagung tak linting terus tak rokok. Piyo-piyo-piyo wis ditulis nang nampur mau macem-macem. Aku ya isa duwe balesan kok. Ditulis ya nulis dhewe kok niki malah nulis syair. Upamane mari mangan orang rokok kaya dini mari ngising ora cewok. Iki alasan rokok lho kan lho.
Malah kula natas ngaji teng Trawulan niku ditawur karo pembicara sing gak doyan rokok. Kula munggah kari wong arep rokok iki marai dadi wong sakti lan duweni kelebihan sing gak ana sing ngungkuli. Macem telu. Siji wong doyan rokok maling ora wani. Ya. Tumon maling marani wong rokokan. Gak tumon. Maling ora wani, lho ngaten lho nggih. Nomor loro wong rokokan iki jelas betah melek. Kaene wong rokokan karo turu, kepingin kenyonyo ta lha kok jelek iki. Nomor telu wong ahli rokokan iki lek mati diparingi husnul khotimah. Lho ora ngandel. Wong doyan rokok ki polane duwe lara sesek nek nazak gak angel-angel mak plus ngono iki. Eh jare sing doyan rokok lha iya gitu. Kaya gue hebat itu doyan rokok jadi. Yen apa sing teko mburi aja dianggap ora berharga. Nggih. Ngen kula kala mben enten kanca cepo waplakan. Nggih. Macem-macem wong bedhek ki larane. Mbasan digawa nang dokter disuntik banjur iso ngentut. Nggih lha apa ta? Nggih. Kadar metune entut tok ae wis kena 500.000 lho ngaten. Jadi berharga malah kula ngarani lho iku sik entut biasa. Lah kira-kira nek wis ketambahan birut piro regane? Mula kemanten kaya ngene iki lek gentenan ngentut ya muni alhamdulillah dik sehat. Lentut niku gampang ngilangi ambune entut niku lha nggih ta. Irung ditutup ambaan teko cangkem gak gondo wis ilang ngenten. Tapi ya mlembung. Iyalah sembuh. Nomor 4 kejadian songko geni. Mula menungso niki kadang-kadang awake ya ana tekanan panas, ana tekanan dingin. Terlalu panas bahaya, terlalu dingin tambah nemen bahayane. Lani sing apik sedang khairul umur au satuha.